saiki ya bondo ya rupa. Nek biyen ki dudu bondo dudu rupa. Bocah-bocah saiki keteke ora trimo bangsa. Rante bondo rante rupa ya kosik tinggal kak ya. Rupa rayu dijolke. Paling utama kak. Lho latihan to. Mas-mas cocok. Cocok rawane kok ya. Among ati pawit simbah ora cocok Mas bangsa ngono kuwi. Ora cocok. Lah nek simbah kuwi ngerti ora. Paitane apa? Suarane wis ora apik. Heeh, wis ora apik. Sing digoleki iku atine. Mung atine. Lah iya. Atine kaya ngapa, Mas? Atine ya mestine sing adem ayem sing ya lebat panah ya gerak ya. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel sedaya para among rawuh lan sedaya para warangkaning taruh. Ya. Dawah samping wingking, Mas. Oh ya. Ndak kepleset. Iya, cocok. Ibu kersa dono swanten monggo kasumanggaaken. Sing sabar narimo iseng kaya ngopo panjenengane Pak Mariono sapa ngerti mengko ya ngersake lagu mumpung nanggap ya. Nuwun sewu Pak Mariono. Pak Mariono mbok bilih kepareng ngersake lagu. Badhe ngersake lagu.
sajake cocok karo Cocok karo, tanduk malih. tanduk ngersake apa? Ngersakaken kangen ati. Kangen ning ati. Nggih. Bar menika mangke bulan depan lah diwano pengasmo sinten Ibu? Ibu Mulia. Kane pamundhut ingkang angka 2. Kangen ning ati.